Keripik terong renyah dan gurih. Iki terong ki mau asline karo tanggoku arep pakan wedhus lho, guys. Terus akhirnya sing saloke diwehne aku. Beh, jiwaku jan meronta-ronta, terong arepe tak kepangan enak. Lah kok malah dipekane wedhus. Ya wis gak popo. Iki mau teronge ya arepe tak pasah, tibakno ra kenek, tibakno teronge lemes. Ya wis no akhirnya tak irisi tipis-tipis karo lating yo guys yo. Terus lanjut direndam paling yo 10 menitan lah, terus ditiriskan ditus ngono kuwi lho guys yo, banyune ben ilang ben sat. Oke, terus disiapne bumbune miri karo bawang, uyah karo gula. Terus langsung diulek sampai halus. Nah, terus disiapne tepung terigu dicampuri tepung tapioka, terus ditambahi banyu. Bareng ngono bumbune mau dicampur dadi siji yo, guys. Terus terongnya dicemplung ning nggone tepungku mau, terus siap digoreng. Lek goreng kudu garing tenan ya, guys, ben kriuke awet. Terus genine ora usah gedhi, sedang cenderung kecil ae ben aja gampang gosong. Taram, sudah jadi guys, keripik terong kriuk dan gurih. Iki enak, bahannya murah, lek ngowahi tanggane gak tuku. Selamat mencoba di rumah.